ingkang kalih kirap kasatriyan. Paringi lelagon ingkang sigra. Nggih. Sagung Purul Kakung Sumutri sampun sumedya sampun siaga ing karya diajeng Nancy sinambi ngerarantu nggih. Boten ngarsa panjenengan badhe sowan malih sirat waca penganten kalih kanthi busana satriyatama. Kairing saking kadang-kadang Tri Mangkala Budaya. Kasempanggaken Mas Ari napa lagonipun? Nggih. Iki piye? Ngenyang ae wis sitok penyanyi siji. Ya iya toh. Anjir Bu, matur suwun. Yuk semoga pipit Mahendra.
luar. Iki anak kue lah Pit. Iyalah kok so. Kayak biasa di luar. Ya. Aku saiki ya. Salaman ah. Salaman wadah. Sayang ke. Aduh ya Iya, Allah. lu ya. Anu ya cah keprok aja iri ya aku disayang Pipit. Iya luar biasa Bapak. Aja duduk ae udune pecah. Pripun Mbak Desi ya. Nggih. Nembe sepindah niki nggih. Alhamdulillah. Awake dhewe panggih. Nggih alhamdulillah teng acara Walimatul Kitan. Daleme Nggih. Bapak Marno. Heeh, Walimatul Kitan. Walimatul nikah urus. Duh, Pak Marno nikahne. Bocah iki sembrono. Lah Pak Marno masa ya nikahne? Katimbalan dari Bapak Marno. Oh ngoten. Oh alah sing rabi iki Dik Jelita kalih Bapak Marno. Kene cepu dalane alus lho padahal saiki. Alus lah. Lah jarake. Lah kene iki mau, kene. Lah nggih. Heeh. Iki mau teko wis jam 8 lho ya. Diajeng Nancy. Nggih, Rama. Bis-bisan menika kan Nembe awake sebelah. dhewe sowan. Sowan kudu salam. Tidak kenal, tidak sayang. Tidak sayang ya Salam kenal. harus wajib. Harus mergo tamu gak salam iki jenenge tamu sembrono. Sembrono. Wong urip kepanen. pisan gak entuk sembrono ya ma ya. Kudune padha ngajeni. Betul, Jileres. Iki saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sik, tamu wabarakatuh. Aku kok penasaran. Piye, piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh alah, anu Hindu dah. Dia kok mikir penyari. Ngapa bong krungu Arab ini? Nganu. Napa lho? Oh niki bae. Terpesona, Beb, terpesona. Bae kok ya awak-awak bokong. Pokok cek yapi ngono. Ah untung original Mbah iki. Heeh. Kaya ndek aku ndek 6 nduk. Nggih pripun? Lah ya bae ngono bae. Nggih. Nggih. Mbah, niki saking tunjungan sedaya. Nggih. Tanggine Mbak Neli. Nggih. Oh, ala ya aman do kenal aku. Iki Piye, kancane Mbak Neli. Sik tak eling-elingi. Nggih. Alhamdulillah saged swanten kewon Bapak Sumarno nggih. Kula aturaken sugeng rawuh kagem panggambyong saking Tunjungan Blora. Kayen nggih. Bapak Taji Kalasadiku. Paringi dedonga nggih, Mas. Oh iya. Kagem Bapak Sumarno sak keluarga dalah panggambyong saking Kayen. Tunjungan, mugi-mugi pinaringan rahayu, Amin. sugeng kewarasan, Amin. panjang yuswa, Amin. pinaringan rezeki ngangkat hoki Amin. barokah. Amin. Sing urung Turah-turah. turah-turah saya kebak ya mah. Turah dinggo ning Mekah. ora Sesuk lokak ning kep. cucuke dijak MC-ne gak lah. Amin. Yo MC-ne barang to ya. Lah wingi Nek tuku Mas tolak Ari- angin, tupak Mas Ari abis wis- masuk angin. Wah, kena AC. Iya. Wediku kena angin duduk. Wis ngadeg saiki. Tonggoku kayak kena angin duduk bablas. Sampai nek angin dodok ae. Gak Aja ngadeg duduk ae. nek dodok ijek iso pindah. Iso ya. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lunyu. Teng daleme Bapak Sumarno nggih. Nggih, leres betul. Acara Walimatul Urus Mbak Jelita ya. Novita Mbak napa Jelita. Jelita? Mbak Jelita Jelita. adalah Mas Dedi. Inggih paringi Didongake dedonga nggih. diajeng. Kagem temanten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma Amin. wong urip ki rabi pisi-pisan. Pisan. Nek pindho ya kuwi jenenge kahanan. Duh. Contohnya aku saiki rondo, Mas. Malah buka Menawi wati. ibu-ibu tunjungan ingkang kersa, Mas saya sudah punya pacar, Mas. Aku rondo loh, Mas. Nek mau sudah coba pete. Heeh. Belum, Mbak. Aku purun loh, Mbak. Dipek mantu. Aku ki wis rondo lah ya, Mbak ya. Rondo pinter golek duit gemati ya, Mbah nggih. Mbak tak sayang loh, Mbah angrengit ya aku ngono ae. Lho kuwi malah dibuka kulkas. Masa ya sewalung ki popok bayi. Ya Allah. Untung Mbah Dok. Nek Mbah Nang ya aku gak keturutan. Nggih. Heeh. Iki mau kripik gedang kripik telo. Siti endang peneng rata. Iki tugasku jek nek Domas Manggala sayang Domas Manggala sini nduk le cah ganteng-ganteng cahayu ayu bersama tante. Ijek nama tante. Bebek. Ojo diundang bebek. Aku tuh. Ala bude. Sayang. Biares. Kamu kok ndodok di sini? Heeh. Nyawang sapa? Pipit wis enek sing gebet saiki nek aku urung. Lho, iki lho. Iki yo rai kok, Mas. Lho,
iku ya rai. Iki original ya, Pit. Rai lok. Rumangsane po Subalan piye? Iki nek Subalan lho, iso gandul-gandul. Iso dul-dul ngono tak piye. Ora enek. Ya jelas ini wis ngakoni nek bokong karo aku ae. Tapi goyangan yo panggap penak kene no. Jajal oleh, aku wedok lali. Iya aku wedok. Malah aling lho Pit aku, wedok dina iki aku. Bocah iki lalinan aja. Sepurane pikun. Sakjoke aku ditinggal mbek anu Sapa? pikun. Ditinggal sapa? Hah? Ditinggal sapa? Tukul Kris. Oh, Ya kene Allah, ya kamera Allah. kene. Hah, iki kok jek enek acara kene. Ketoprak, wah pokoknya full hiburan hari ini. Iki ketoprak Mbak Ciplis ya. Iya ta ya. Luar biasa, almarhumah itu luar biasa ya. Wes istimewa. Ayo sayang do Mas Manggolo Mas. Mas, Nah, Mas. niki manggolone. Sik Mas kene. Sini sayang. Manggolone sini. Di mau? Adik. Sayang, kamu sini. tugasnya sini sama tante. dulu. Le, Sama tante jangan. Nancy. Niki ngapuntene, niki Eh. ingkang kagungan hajat. Iya, Pak Marno. Ate cik nom ngene lho. Alah, wis anger Pak, umat, anger ketemu ngapunten wong Pak. enom umat. Derek tepangan riyen kula cucuke niki nggih dinten iki. Kensi kula. Niki Pak Marno. Wis. Nggih, ora usah Alah, dilik-dilik to. alah, alah, alah. Kalau Pak Marno engko iya. Kok geding aku. Luar biasa. Wong mantu dina iki tanggap po ketoprak, tanggap po banci bento. Aja bento. Ora bento aku. Banci ayu. Iya, ayu. Ayu nek asli sama. Nek palsu ya banci asu. Betul. Hah? Piye to, Mbak? Orang ini ya ora bayaran kok gending-gending. Saya dibayar ya iku nek ya Lah diajeng. iya. Heeh. Apa, Mbah? Apa mbok gak usah, Mbah? Gak usah. Pon dilunasi Pak Pon Marno. dilunasi, pon dilunasi. Pon lunas nggih, Pak? Umpama utang ya aja banter-banter, Pak. Boten nggih, Pak. Wong lunas kok. Pas sugate niku matur sembah nuwun. Esuk-esuk diteri kopi. Komplit. Kopi ben gak ngantuk mergo tekone esuk. Jaminane ya teko. Iya. Embek sukun. Emang sukun apa to? Apa sukun iki? Oh, raka. Oh, Iya. raka, iya. Luar biasa lengkap. Lengkap. Diajeng hiburannya ya full pokoknya wis diudanane Iki Bapak lho lambene Marno. MC kok glodok lho. Diledek ah. Lah niki mau muni apa? Dia apa ya? Apa Dia Mas Ari? apa mau? Dia napa mau? Dia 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 jeng. Sini aja banter-banter iki. kupingnya regetan tok. Ayo sini sayang, kita kenalan dulu dari sini. Heeh. Biasa ae lambene ana mau nyorong-nyorong. Kene ae lho, kene mbek aku. Gage kadang gage tak miki lho. Ora ya kene ae. Alah kaya duwe mie. Tonggoku tak miki biduren iki makane aja rakan pola. Mingkem. Nah. Namanya siapa sayang? Si rambut cekli kenapa mumat? Budrek. Sayang namanya siapa? Jenengmu siapa? Oh iya lali ya Allah. Ya nek tak katoki ya cauri. Syukur diprotes kowe. Lah. Mboten bareng nakal. Lah iku lho Pak bocah sakmono wis gandulan kene. Gede-sithik gak malah aku ternoda. Heeh. Ayo pon mriki. Pak Marno. Pak tambahi. Cah iki lho Pak nakal. Ora senimani ora entuk muni tambahi. Ora jarang. Pak nggih. Ora sadar. Pak Marno piyantune sae. Sae. Lah, Nggih. karo tanggane grapyak. Sumana. Makane dina iki tanggap ketoprak ben tanggane padha melok bahagia. Amin. Ngono lho. Oh iya ta ya. Selain wonge grapyak ya wong iki luman. Brah-brah. Ora usah njaluk, engko lek diterima. Amin. Sing kene genenan. Sayang namanya siapa? Asia. Sayang Dek. Siapa sayang? Asia. Jenenge Asia. Asia Tenggara apa Asia? Oh iya. Yang ini sayang. Oh yang ini Manggolo. Ya Mbah. Niki Mas rada aku suda Manggolo. Mbah niki. Cucuke rada suda. Jenengan mengengeh mawon, kula nderek wangsul kula. Sayang namanya siapa? Tul. Jenenge Pul. Pulpen. Siapa? Tul. Sing banter gak? Tul. Jenenge Tul. Nama lengkapnya Tul Jainah Jajatul Jaiji. Masa dikon ngemut? Biki suaru Mbak. Kon ngemut. Ya wis. Sayang namanya siapa? Geza. Geza, Geza. bagus. Iki le cah gandeng ya awak bulu matane dabar. Namanya siapa sayang? Ino. Iki. Jenenge sama mon?
Arya. Arya iki. Arya. Ferdi. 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 Iki Cahayu sini. Heeh. Cinta. Ah, Cinta. Lintang sing siji ndi iki? Cinta, sing siji ndi iki? Cinta. Ayo maju sini kabeh. Heeh. Iki ape pamit mesti wong tunjungan. Aku ki apal kok. Iya. Gak genahe klotokan aku ambek tanggane nggih. Nembe ramuh kok ya. Soale dhewe aku ning Piye? kono lagi ketemu tinggal tamuku kok. Tinggal dhewe. Tinggal dhewe telung bis mulai kabeh. Ora apa-apa awake dhewe seneng-seneng bareng teng daleme Leres. Bapak Marno. Oke, Heeh. Ji. Ayo dikasih lagu yang lagi spiral ya. Oh, viral. Hah? Viral. Lah wis diganti. Wis diganti ancen jenenge kuwi kok. Ah iya. Nek spiral iku dinggo sing Iki Mbak Pipit ben leren sih. Oh, iya. Iki engko kono jek nyambut gawe. kudu mlayu wae Mbak Bibit iki kok. Heeh. Ora apa-apa. Kok nek mulih konde aku pit tak terno. Heeh. Saarah. Saake apa saarah? Saarah. Oh, saarah. Wis ana sing jemput kok so. Apa dijemput? Marani lho mapak. Oke. Ya dikasih bersama apa ki Mas? Jenenge Tri apa? Trimanggolo Budaya. TMB. TMB. Heeh. Yuk kita joget bareng ya sayang di sini ya. Hadap kamera bareng-bareng Mbak E ini. Aja ya, Pak. Ya. Ikutin tanda, ayo joget sayang. Asik. Ojo bakso dulu tala. Nek pencet kabeh. Lensi, Trimanggolo Budaya. Putra Audio. Joglo. Dekorasi. Pensil nggak tahu nyakutin. Wes tau nggak yang taunya apa? Iya. Goyang sayang. Tembak, Putra Audio. tangannya diputar sayang. Ayo dia joget. Joget kayak masih, joget kayak masih. Tangan diangkat yuk. Yang ini. Sebelah sini, sebelah sini. Baik, joget baik. Ini, tak jogeti. Cabut ku kira rambut gak taunya jempol. Iya, aja kan. Trimanggolo. Putra Audio. Joglo Mas yang Manggole setiap gak gelem joget, aku mau enek kursi lho yang Ya tambah. jaluk duit. Pak Marno aku jaluk duit, Pak. Bu Marno jaluk duit. Sesuk diamplop Ibu Marno ya, sabar, sabar. Oh ya, ya joget tak duit. Oke. Iya, iya. Kecil aku gak tahu yang mungkin Asik tenang. sentil kukira Kutil gak taunya itu. waktu ku tahu aku gak tahu anak-anak saya gila kukira
Nggih, iki joget enggak semangat kok apa tak jikono dhuwit iki. Ya semangat sik. Iku brakas lah apa? Mergawe sik lagi bayaran urung mergawe njo bayar. Wis mangan burung? Urung, mangan sik. Ben warak. Oh dhuwit sik, santai mergawe sik ya. Sayang, capek kah Anda? Mboten ya. Bocah iki lho kurang ajar. Sayang terus piye Lah iki lho aku salin ning jero susuku disinggahno. Bingung karo ate kira bocah kurang ajar. Susu kok iso disinggahno. Lah sinomane bocah sak mene-mene. Iya. Kok susu kok digo bal-balan. Lah iku susu cap apa nek disinggahno? Lah iki cap onto kuno ning ngene lho. Nggih. Lah nggih, mun tepang kula sedaya napa dereng niki? Dereng. Piantun mriki? Dereng. Dereng, inggih derek tepangan nggih, inggih sakmenika kula Kenzi saking Tlatah Cepu Kabupaten Blora, Provinsi Jawa Tengah Indonesia. Kenzi. Oh, Kenzi. Itu nama panggilan. Nama panjang? Panjang. Niken Kenzi Sukarjo. Nggih, sakmenika saking Tlatah Cepu nggih, heeh. Sukarjo. Nggih, nek badhe madosi teng Sumber Agung mawon. Oh, boten teng anu nika to? Mboten SA. Lho, kula RTSA. KTP sing tak tahan akeh. Nek daftar tara. Wake cah nom-nom dengan. Mas Ari piye Mas Ari? Hah? Mas Ari piye Mas Ari? Mas sampean daftar ora Mas? Aja semlendhe ngono, kaya wong kalah slot lho. Kalah slot jere. Lah nggih, sak lagune bar iki anu ya Ma ya, karo Mbak Pripun? Pipit ya. Ayo Mbak Ayo, Pipit. Mbak, iki all ya, all artis wong artis sing tok kok apa muni Ya udah ketoprak wis siap. Lah ya toprak mergawe siap. Ayo al artis bersama Kak Pipit yo di penghujung acara gak roh. Kakinya. Kamu mau? Kamu pasti belum kenal aku. Ya iyalah, orang aku itu Jawa Timur. Kita masih Melayu gadis. nih. Kita masih gadis. Sesungguhnya diriku masih janda. Sudah. Kok masih? Sudah aja. Lah kan sampe dirabi wong. Oh, ngono. Iki tidak layak ndodok ning kene. Ayo saya dikasih al artisnya bersama TMB. TMB dong apa sih Inggris ya? Oh, wong Inggris asline. Inggris tadi Cepu. Iya. Loh, kamu kok udah salin loh. Susu kurang tak coplok kok kamu salin. Ayo bersama warga Tunjungan ya semuanya ya. Al artis dari TMB. Kau bilang cinta padaku. Aku bilang pikir dulu. Asik. Joget sayang, joget. Selera kita Guyu. terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh Joget sih, joget sih, joget sih. Ning kono ngene iki akeh kok iki wedi. Aku suka singkong. Ayo Nel. Kau suka keju. Oh. Ayo joget. Aku Ayo joget suka. ora? Lah kaya mbok video. Kau suka keju. Sawer rambut tembok gini no. Iki mesti bertandur sayang. Aja isin no. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Wong anane menyanyi. Oke, pamitan. Hanya Anak King Kong. Lah apa? aku Anak apa? hanya anak singkong. Yo. DMB. Pipit. Kak Nelly. Goyang-goyang lah. Mama.
serahkan padamu ya. Sak badane lagu Singkong Keju inggih bakdo Nggih. anggenipun kula Makarya nyukan pamipur awake nggih dhewe ya, makarya awake diajeng dhewe. ya. Kula Yuk pasrahaken bareng-bareng. panjenengan nggih. Bareng-bareng pamitan wonten Aku tak acara bales Sumar. Mo. Aku ora iso. Jajeng Gensi, Jeromo. gede tresnaku marang siramu. Nanging jejiban agung negara ing Jepun wis paripurna. Sing ati-ati terus cepu ya Diajeng. Donga Sakmenika dinonga. mboten karepanku piyambak Romo. Wis Kula pamit Romo. tak ikhlasno. Kula pamit Romo. Dar mercone. Sagung beralga kakung Sumar Putri ingkang dahat kalingga murda paripurna pahargyan siang kalenggahan wiwit saking purwa madya lan musaranipun kula ingkang piniji minangka nderekaken rantaman adicara siang kalenggahan ing kapurba panjenengan Bapa Sumar Regutrah Kulawangsa kula pribadi nglenggana kadang kekirangan kirangi seserepan sedaya lepat nyuwun pangapunten kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti rahayu ing sami pinanggih ing akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.